Ada jajan. Kayak gini ya. Halo. Ini sajannya ya teman-teman. Berupa kayak gini ya sajannya. Ada pisang, ada kelapa, ada telur, ada jenang, ada jajan. Kayak gini ya. Jumlahnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 10 ya teman-teman. Ini sajen untuk dipasang di apa? Ada di pawon, ada di berasan, di jajan, terus ada di dekor kayak gini teman-teman. Rupane kulu-kulu. Ora apa-apa ta. Kabeh nggak sing gak kulu. Kan sing gak kulu-kulu iki. Mambu minyak, mambu sembarang. Lah kulu kok kulu kenaan iwak Wis kenaan apa? campur wis iki. Candi Penataran. Oh iya aku tahu COD-an HP rono. Ngeterne wong Balane yo nang Candi Penataran iku tuh. Wato to kayak mau gede. Suwun ya, Bun. Dine iki. Dine. Nih, kula. Kok juga HP tok ta? Aku kegandengan wong aku lek kok HP terus iki. Nah, wong arek kok malih koyo ngene iki yo opo? Bojomu ndi? Rodok dijok ya Mas Bay. Bojoku ya tak delikno ta. Kon iku. Enggak, awake koyo ngene iki. Halo. Engko mari ngene ning sampean, wong sing cedhek-cedhek tak kekne sampean kono ya, nonjok. Tonjokannya lur, teman-teman. 8 ya. Tanggal 8. Tanggal 8. Cok komentar ae tambah tak video kok. Lho lah kok digawa meneh apa? Ini jalan mau ke Semaloka ya teman-teman. Masuk desa Kuncoro ya teman-teman, Sambi Gede. Ye. Sampai mau maghrib ya teman-teman, belum selesai nonjoknya ini. Pak supir, aku nggak nggawa duit, dompet lo gak nggawa delok ta. Loh, Nek cilok celuk-celuk cilok ta. masih di daerah Jatikuwi. Sampai maghrib ya teman-teman, yang nonjok. Hari pertama tonjokan. Mboten mriku celake mriku. Mbak Yen ya. Nggih. Monggo. Lanjut le, teman-teman, lanjut nonjoknya ya. Tinggal Sampai elek. Sekarang arah ke Copokan ya. Nek situ ada kumo. Iya, Copokan situ. Sing ora ngerti engko ae takokno maneh. Ya sumani kambe sapa mah? Ya sing cucu mang lho. Priyanto. Terus kecopokan, guys. Maghrib-maghrib nang kecopokan, teman-teman. Ayo mampir nang anu ah. Ayo. Notokne lakon teman-teman ya. Ini habis maghrib masih nonjok. Mbak, enten loh. Aduh. Aku ora iso cepet ya wes, sampean cepet wes. Lah. Notok jarene kok ana langgar ngono. Iki lak langgar iki. Iki langgar, Mbak. Takon Mas iki aneh. Bu Nur Guru. Nggih. Mas tolong Mas tak sampean terno Mas. Njaluk tolong terno diluk ae Mas. Mbak e Mas. Mobilnya gak iso masuk iku kena konoan. Diluk ae Mas ya. Heh? Diluk ae Mas. Dia terno ae, Pak. Lho sampean, mbek sampean ta. Iya. Belum sampai ngojek, Bos. Tanteni ndek kono ya. Oh ya wes. Nunggu temen yang nganter tonjokan ya teman-teman. Mau tak tinggal balik ndak mau anaknya, orangnya. Aduh, 2000 tonjokan teman-teman. Ya kalau tahu rumahnya kan kita nggak ada yang nggak tahu gitu ya. Jadi tanya-tanya gitu. Ya itu yang bikin lama. Muka sampai abaikan muka yang kulu-kulu ini teman-teman ya, glowing kena kayak minyak ini. Oke teman-teman, ini saya berada di daerah Kecopokan teman-teman ya. Untung ada orang lewat jadi minta tolong. Jalannya yang mau dituju itu ke sana terus jauh. Lah mobilnya nggak bisa masuk teman-teman ya, jadi mobilnya nunggu di pinggir jalan. Kita nih rencananya tadi mau jalan teman-teman ke sana. Untung ada orang lewat minta tolong, minta antar ya teman-teman. Masya Allah, semoga berkah lancar ya teman-teman. Amin 3 teman-teman ya, ini masih belum apa-apa ini. Amin 3 sudah persiapan.